Tapi pertama ini gak kenal. Mama, ini cilik rasa golek tobrut-tobrut lagi. Nah, iya. Ini menyesuaikan awakmu itu cilik, ya cilik ae. Enggak paham kok mek Rama ki sing digolek. Mbok iki Kak tak kon ngeling-eling mek aku iki pirang tahun ngono lho Kak. Jane ndi apane kae dhek yo ngengkleng lho. Ndi apane kae ning omahku ki nek sing ngengkleng. Enek sing pusing ndase, enek sing galau. Iki to Kak. Ngomongi ya, ini kediri ini batinku tak ditekoninya apa? Mami nyapa? Enggak apa-apa aku, bos, enggak apa-apa aku, bos. Nyapa? Enggak apa-apa, tapi duwe, we. Kita tangi-tangi. Oh, ya apa ceritanya, Karo? Hai, Gatot. Rama, nyanyi, oh, cagi segala, segala bingung Kak, ada tiga pilihan soalnya. Iki siji lho, rong karuan entek, yo telu mah. Wah, mbok koyok Gatot Setia. Layo. Ngono lho Kak, maksudku tak kon nyonto bose ngono lho. Ya bose ibarat wis mari masa awakmu lagi mama be. Ayo. Ma. Rama ki ngono kuwi kadang ki dek ki ndak kelingan umure piro, ngono ki ndak kelingan. Nah ya umur. Umur men, apa meranjak dewasa. Emang tak nyanyi apa mah yang mau? Enggak. Dia tas menyakiti hatiku, yuk antara yang mau buat kelau. Ngapa Kak? Stikon mangan nak ngel, nongon mangan, jalan apa itu wili? Mangan apa mah? Boleh di sini ini anu Kak Ben, aku koyo anu bosnya lagune bojo loro ngono lho Kak. Astagfirullah mama. Ya Allah, Mas, ndak ngatasi aku, Mas. Kalau bojo loro karo kucing ya, Mas. Oke, jelas ya. Jelas. Tapi aku sibuk aku lek karo Rama. Wes gak ngatasi aku karo Rama. Wes galaunan tukang menyendiri. Tukang nyakitin. Sakit komplit wis. Sak komplit-komplite wong e ning Rama iki lho. Galau tapi menyakiti ya Rama lho Kak. Sayang Rama jerene galau dan menyakiti. Gampang galau, menyakiti tapi gampang galau. Sing kowe sing larani ya kowe sing galau. Galau. Ya, bos ya. Yo. Kene nyeluk aku padha bojone. Ya bos ya. Ya aku bertak jeneri ora mama mau jerene nakal jerene jeblok rawan jeblok ora jerene bojone bojone telu prenget awas ya melu-melu ora aku lho melu-melu iki cowok terang mau power kowe awer ram mbok koyo bosmu setia ya yo bagi barang lho ya yo mbok sing setia koyo bosmu koyo bose ngono wi lho ngawur cacai no ngawur lek nisir setia no. Utara yo duwe ora. Kok siji ora duwe arep prastiya. Ketemu lagi ayo alhamdulillah iki. Tak kondang satset koyo bose wi lho Kak. Lah iya, kok sing satset ya bose. Dadi ora kaken kon ngutangi jere. Wanine gur nembung tok gak wani gas. Lah ini gagian nembung. Ini nembung tok lah. Kowe kok lak dodol dokumen negara aku bingung lho, Mak. Nembung tok ini lah iki wis setengah tahun yang lalu aku. Ini nembung tok lho. Ya nembung setengah tahun. Ya, Bram, aku nek dadi kowe izin jan iki. Eh, tomong yo ndang melu tren TikTok lho, Mbak. Dia manggil melu tren TikTok. Jadi tren TikTokmu apa to ndelok? Nah, tren TikToknya bojo loro, dhek bojo telu lho Kak. Piye to? Aku nek nyanyi tapi bojone 5 ini piye jajal? Kowe arep melu mboten sayang, mboten maksudnya abang biru ngono lho.
Enggak. Mama mbok rasane aneh, Ma. Iki wis tuwek kelingan umurmu piro yo? Yo. Kayak Mbah Pri, Bro. Iki tuwek, Jo, Bro. Iki umur karepun. Ora boyo kendang-dang. Makin tinggi makin. Daripada diskonnya salah entek lho. Engko. Halo, wedding di Pak Nek. Oke, Bang. Kakak sih nonton oke. Rama bojo telu. Ya Allah, Ma, bojo. Ya Allah, Ma, wis. Iki penonton sampai ngerti lho, Ma. Ya Allah. Sabar. Iki mau 8000 ngerti lho, Ma. Kowe kudu berubah, Ma. Salah siji teko 8000 ya. Salah sijine wonge ning kene, Kak. Tenan. Gua ya di kono ning aku ning insting golek mak. Dino. Iki wong sak mene mbane mesti ndelok, Kak, wonge gak mungkin gak. Delalah telu-telune pisan. Ya Allah. Telui sakan aku, Kak. Ya Allah, Ma, iki opo-opo iki awakmu cilik iki mbok rasah opo. Ramai awake cilik tibake serakah, sayang. Ora jajal tekono anu, ora. Rama iki bentar aja lah bayare wis genah oke. Wi, ngono wi mencasi untuk piro ngono ora? Apa ditukokne apa mencasi? 100. Dindom, dindom wong telu, Bos. Piye to? Ya Allah, Mama. Beran telung telu dibagi ya Allah. Ya Allah, padahal farai lo ngancani kue ket. Lah ya, ya Allah ket, ya Allah ket zaman telek kucing sik enak kan lo yang ya. Telek kucing sik wangi. Kapo metu. Ya mesti ket apa telek. Telek apa enak, telek ke disi ura enak apa. Telek kucingnya cagi apa gak enak lo? Jajan telek kucing, ya. Jajan telek kucing enak lo, mbok kira. Jadi gak pernah telek jajan. Kak Rama ki ya kak, lek live ngono ya kak, aku gabungi gak pernah wani ngunggah nih aku kak. Nek mung duwe ne bojomu koyo ngono kuwi caramu. Sampe kowe nge-live bojomu arep munggah ki ora oleh. Aku lho sak akun wong loro lho, Mas. Aku HP lho, aku nek dino pocong bojoku ngono kalau HP sing slengkreh ora ngerti. Nek Rama, nek ngerti pas ora HP-ne Rama ra. Ngerti, Bos, tapi kan lek IP kan dihapus wis gak konangan. Jajal deloken blokirane, pek diblokir bisa. Emek kuwi sing diblokir si tok-tok, Kak, jarene leseng, Kak. Ma, kowe iki iso turut komen lesengi nyapo. Ngelu aku ngrasane Rama. Di blokir sih tok leseng pisan. Ya Allah, Ma. Delok kak wonge, Kak. Ora bojoku nyapa enggak iso gabung awakmu iki. Ceritane kon ndi Rama tak jewerne, ngono lho tak jewer iki mau pisan. Jarene Rini yo, aku karo Rama lho lek rono diseneni. Ya Allah. Astagfirullahaladzim. Iki piye mare wong curiga to, Ma? Rama bosan dhek gak wani to, Bos, ngenalno aku. Pokoke nek upload iki, hashtag-e Rama blogok. Ya, hashtag Rama blogok. Pancen blogok. Wis tak omongi tenan, Wi. Wis kuwi. Wi Rama kapok. Iya wi bocah wi peh rowet. Lho, sing ndek mben kae sempet gok mobilku rong dino ya Ki ya. Oh, rong dino kaya. Endi, Bos? Gua aku ditinggal ning Kediri kok. Jerene mbok nyap nyandi ngono. Mobilku digowo rong dino ngono kene ning ndi kae? Ndi. Ayo. Wong iki ning gone Kediri. Oh iya, iki dhewe. Iki karo aku. Iya, mobilnya digowo muleh. Oh, digowo muleh. Iya, iya, iya. Kene ning ndi? Kok Kediri to, Kak? Iya. Wi apel wong loro, Kak. Ya Allah. Ora muleh. Ya. Ya Allah, aku, Kak. Aku ditilap, Kak, aku kon turu ning omah. Hashtag aja, nak upload video bahas Rama. Rama Dlogo, tenang. Hashtag Rama Dlogo, yo. Hashtag Rama Dlogo. Kita besarkan nama Rama. Rama, seorang Dlogo. Yo, ki, Rama ki lho. Rama sing liyane ora lho padahal. Rama mung bojomu tok lho, Far. Soale dhek iki Rama itu.
Soalnya dia kan gak wani kenalnya aku, Kak. Ini sih bejelurana di Maido ya. Heeh. Ya Allah, Mama. Ya Allah. Biar kenalnya ki bingung, Kak. Endi sing dikenal ning? Wah, ya sampai kaya ngono ki, Ma. Wes kuwaan nih teh tarikmu, Ma. Wes kuwi ora sing sitok wong ado, Kak. Sing sitok wong ado tapi. Wong endi sing sitoke? Oh, wong Jakarta sitoke sayang. Aduh. Jakarta dhewe. Aduh, men. Ning kono enek batu mriki. Enek batu mriki kan. Lagu Susilo. Mangkane war aku kelingan, bocah iki sak cepak iki hotel, sak kamar karo Hagi ngomongno. Bos, aku mau kamar dhewe. Anu mbak Hagi aku njaluk kamar dhewe ngono. Tiba layakno aku pinjam 10 kondang turu, Bos. Kok bisa ngono kowe? Bisa ngono kowe? Nanti kan iya. Lagi barang. Ya Allah. Ora sampe nang Jakarta aku titip Rama ya, Kak. Ya, blogok pokoknya. Kak, aku ora ngatosi kok nek Rama. Rama mutungan soalnya jarene. Yo, Rama gak iso di atas bisa. Gak iso di atas 11 saiki. Aman, jalur hotel yo, yo wes tak tukok. Kapan tak cepai, jalur apa tak cepai. Pokoknya nek jenggo barang-barang negatif aku selamat melu aku ya bener. Enggak aku. Aku nganu, aku lek dadi parah ya to, nganu. Aku langsung ngechat bose, bos bayarane nang aku ya aja dikene sapa-sapa. Ya bos, ngono ya bos. Bos pamit tenan ya transfer ning aku ae, Bos. Modalnya beda rekening. Kuwi nek potongan 3% ngono ki ya, Kak ya. Oh, nek ora salah. Kakak. Ya, Bos, TF ning aku ae engko tak TF ning ibuke langsung daripada dindum wong telu. Buke gak kebagian. Astagfirullahalazim. Ibuke sampe ora kebagian. Ya Allah, mosok. Sampui, Mas. Sampai ibu ora kebagian ki, Ram. Sekejap itu. Padahal selonangan nanti nurut dawa di jalan. Tak urusin, kita korban ke. Kak, tapi luas dari Rama, Kak. Isi wae kalah karo. Bujut telumu. Lah ya, ya. Bujut telumu. Tapi pada ngomongin sepil Rama. Kak, ya bujai. Di kak, wajahnya, kak. Wih. Adem panas purawe ayo. Emang dhek nyekeli sirah ya pas ngene nyut-nyut tadi kae. Makane ndang mangano to, Ma. Ndang mangan. Dhek kalau ngomong ngene ra, ndang mangano. Kuwi mbek Farah ora tidi kon mangano. Aku nek kon mangan Farah no santai ya, Bos. Tapi nek sing kon mangan bojo loro bojo telu lagi langsung budal jare ngono. Heeh, jarene kurang support jarene. Lek mbek aku baterene entek terus, Bos, tapi lek mbek bojo loro mbek bojo telu full VC. Mama wis Rama kudu enek penjagaan tetap. Sekarang iki guys memang wis gak iso iki. Oke, no surat risen Bu Rama ya. Ojo to bos, engko ibuke piye? Aku mikir ibuke. Lha kuwi bojo telu lho wisan. Apa wis aku bos? Nular lho kuwi engko. Lah iya. Marai kurus kanca-kancane iki lho. Lagi wis setia-setia barang lho iki Aki. Lu wis wis setia lho Aki ya anu. Iya. Setia tikungan apa Ki? Setiap tikungan ada. Tapi ra mau lho Kak ning Malang yo sik tetep nggodho cewek ning universitas ning UB lho Kak. Ya. Nggodho mah. Tak tinggal ning gone gedung diluk wis kaya ngono kuwi oleh piro mah? Gantuk ya to iya. Kaya ngono kuwi sing ndek mbin ki malah saya luwancang wi plat nomor mobilku diganti R4 MA ngono. Heeh. Oh. Parah wi. Parah kuwi ni parah pol wi. Tenan R4 MA ngono. Oh, iya. Terus story ini pe gas sayang ngono jare. Ini lho, gas mau kemana aja. Yang penting ready. Abang senang kamu bisa goyang ngono. Astagfirullahalazim. Aku kok gak ngerti kok story kuwi. Ya Rama. Allah Mama. Rama. Nemen. Tak kuat aku rasane. Nyonto yo pi. Yo. Kayakno lek nyimpen aku kok rame-rame. Eh guys niki Mbak Yanto iki padha ibu njak sedel. Aja oleh hawar Yanto. Yanto ya Allah. Yanto bojone nek papat lho. Papat lho sok ae. Wis oke Yanto kate sitoke kok. Lah yo mate kan trene bojone tapi kakean aku ge.
Anu masalah tapi kakean deh, kepunjulan deh. Eh kepunjulan siji kak. Loh sayang, aku wis ngatasi aku karo Rama wis. Ayo gak ngatasi aku. Wis gak melu-melu aku. Aku wedi dhewe aku. Ya, aku sono dhewe ra. Aku melu-melu lho. Ora melu-melu aku. Melu-melu. Gak omong. Ayo sabar iki roasting Rama. Bahaya. Ora sing lunggoni. CCTV ini ditutupi, bisa ngelebok-ngelebok ini sih, apa soal astor. Oke, CCTV ini cendek nih, kono lo men. Ya Allah, gue dipenek nih, gue lo kena, sayang. Alah, bis, genah, wih. Wah, ini lah aku gesa embara, aku. Si ngerti bojoku aneh-aneh, tak bayari 10 juta. Silahkan. Ini yang ngomong ya. Ini aku, sari mana sih? Oke. Kok aku nyapo? Tolong CCTV diperketat anak-anak mulai hari ini. Kak, Kak Happy. Iya, dia mulai deg-degan nih anak. Penting aku nih orang jomblo, Kak. Nek diwe sang barang ngono ya wong-wong golek-golek malah. Tujuane kuwi ya. Wong ora nyapo-nyapo, di nyapok-nyapok nih. Gue enak orang wedok luruh terus oke gudang ono kayak gue tak putung tak kirim bojone terus 10 juta ditum luruh. Yuk kasus nek bojoku yo nek ya bene iki sayembara ya ngono kuwi lho carane. Teh deg-degan telan wajah ra tuh. Nek nomere ora diblokir. Oh iya, engko bar iki tak celoke blokirane sapa yang diblokir. Bosi ketar-ketir. Ora eh. Coba aku nek. Enggak bojoku gak tau mblokir sapa-sapa. Sumpah habis sowan deh. Penting aja koyo Rama, Bos. Sak anune telepon lho, aku turu bareng ah, dudune ku HP iki. Gak enak iki nomere terterane ngene. Yo, iku lek HP sijine ya to. Lah HP sijine sing gak agi, jajane gak ndak HP ku ki. Lah nomor siji alasane jenenge loro lho, Kak. Oke. Gawur iki. Lah gunane bocah cuma tahu-tahu. Lah siji jare leseng, siji jare bakul krim lho Kak, piye Kak ngono kuwi. Oh, yang ngono kuwi mah ya Allah mah bakul krim bareng. Bagi hubungan arek. Hubungan karo bakul krim padune ki ngelokne aku mergo gene sekrim ki to. Omong-omong. Awe asire nyek bojoku tukang nyekrim to akhire Pak. Nulis bakul krim. Bakul krim ki to. Krim, heeh. Asine. Perundungan ku sayang. Kuli rambang. Enggak iso. Ibak ya. Eh suwi, dianggap kowe menang lho. Jan parah Rama bakul krim. Ya Allah aku nyenyak banget lo sayang. Gak iso lo sayang kuwi. Kuwi jan bener-bener melecehkan kuwi sayang. Aku ndek wis berdamai dengan keadaan lho ya. Aja mung digawe sekrim guyu lho. Saiki gara-gara kowe gandeng karo bakul krim. Nesu lo tenan. Ya Allah marah-marah lo. Di sayang ndelok wajah marah piye wajah marah. Wajah koyo ngono kuwi lho lek marah-marah. Pendemen lho, iki omong lagi ujar gigi. Oh, bakul krim. Wes ini nyindir. Ora rugi kowe iki gene amor. Lah iya. Lho ki, nek iki nek mbok lindungi gak popo. Ning HP Android tak goni nek. Amut. Mana butuh popo ngecet aku ae ganti. Rama enggak iso dicol ning. Iso Rama enggak iso dicol ning. Dalene. Diawasi terus ya Kak. Iki aku wis ngawasi, iki wis tak delok iki. Lerah ngono Yanto, informasi akurat Yanto. Lah Yanto puwin terdiapusi, jajal rok mangan sithik. Waduh, metu kabeh sak jero-jeroane. Wis kaget bocah kuwi. Wis kaget nang lah kuwi sembarang kalire metu pisan wi. Sak enek-enek sak jero-jeroane ditok ning karo Yanto mesti. Iki wonge nonton lho Kak. Yo gak apa-apa, kuwi tetepan gak gampang dihapusi wi. Yanto gampang dihapusi. Duduk Mas Yanto sing nonton. Sopo? Bojo loro. Sing jenenge sopo? Jenduk. Gendane kuwi nonton. Ngomong yo. Kok kendel akur men ta, Mas? Kendel men akur men. Apa pinter men? Pinter men ta? Nek mung golek akale lho bojo. Heeh, ora kurang-kurang lho. Iya, iso. Sampe delok. Bojo loro men pinter ta iki? Iya. Ya wes. Tapi kurang pinter lek ndelikne, Kak.
Ketemu wong lanang ki ora iso ndek. Nyepe to kaya adek dhewe ngene iki lho. Apa? Mangane kondisional warte. Kowe berharap bisa uri apa ki? Heeh, bling-bling ya. Delok bukan. Lah masa bojoku arep nggae klambi pernik-pernik ngono ya jajal. Bunyi ngono lho. Wis e menengo sih bojoku ben nggae pernik. Bono, bono, bono ki. Kak, kak, kak. Iki mau. Oke, Bro. Guys, sayang iki lho api. Judule lho api Honeymoon. Honeymoon. Sudah lakukan sewaktu kemarin yo. Kenang ya yo, gas. Lagi. Laki. Gak takut diping. Iki yo goblok iki. Pertanyaan Milus nganti kambing ini dadak tekon. Iki kambing ini sopo? Ngono kuwi kepiye, Pak? Aku kudra. Ibawa aku.